Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiada hadrat Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam. Wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi wa jami' ummati khusran la wa akhi mu'allif hadzal kitab targhib wa tarhib. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. At-targhibu utai iki iku ndemenake fi ghadzil basari ing dalem ngremake peningal wat tarhibu lan meden-medeni min itlaqi saking ngeculake basar ngeculno saking ningali perkara ingkang haram. Niki ngremaken nggih peningal saking perkawis ingkang haram. Mbah minal khalwati lan saking persepen bil ajnabiyati kelawan wadon kang bangsa liya walam jiha lan demek ajnabiyah. Qala Allah Ta'ala dawu sapa Allah Ta'ala dawe qul lil mu'minina kul ngucapa sira Muhammad lil mu'minina maring pira-pira wong mukmin ya guddu dawe Kanjeng Nabi maring wong sing padha iman ya guddu padha ngremno sapa mukmin min absarihim saking pira-pira peningale mukmin. Jadi wong-wong mukmin niku dikon ngremno mripate sangka perkawis ingkang haram. Wa yaghfaduna lan ngreksa sapa mukminin furujahum ing pira-pira farjine mukminin. Zalika utai mengkono-mengkono ghaddu lan khifdhu iku azka luweh bersihake lahum maring mukminin. Innallaha sedune Allah iku kabirun dat kang waspada bimaklan barang yasnauna kang padha agawe sapa mukminin. Wa kullan ngucapa sira Muhammad lil mukminati maring pira-pira wong mukmin wadon dawa ya ghuduna ngremake sapa mukminat min absarihim saking pira-pira peningale mukminat wa yaufadzna lan ngreksa sapa mukminat furujahum ing pira-pira farjine mukminat al ayat terusna sapa sira ing ayat utawa maca sapa sira ing ayat sak teruse wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh yakni ngersakake sapa Kanjeng Nabi an Rabbi saking pangerane Kanjeng Nabi Azza wa Jal an-nadratu taisa peninggal iku sahmun jemparing siji mas mumun kang den racun nggih min sihami iblisa saking pira-pira jemparinge iblis. Dadi wong ningali perkawis ingkang haram niku napa merupakan satu panahan ingkang dipun paringi racun sangka panahe iblis. Jadi sing apik begitu melihat langsung ditarik, ora usah mboten usah dipun terusaken. Manutai sapa wong iku tarokah ninggal sapa man ing nadra. Jadi mimma khafati wong krana wedi ingsun oleh tinggal krana wedi ingsun abdal tuhu mongko ganti sapa ingsun ing sahmun imanan ing iman yajidu kang menemu sapa man khalawatahu ing nikmate iman utawa manise iman fi qalbi ing dalem atine man. Dadi nak wong sak
sepisan ningali terus piyambake niku mboten nerusno oleh ora nerusno mergo apa amargi ajrih dhateng Allah wong sing lakoni ngene iki bakal diganti iman sing wong iku bakal iso ngrasakno nikmate iman ana ning jerone atine mulane sampeyan nak kinten-kinten ningali perkawis ingkang karom mboten usah diterusaken alasanipun mergi ajrih dhateng Allah nak jenengan saged ngoten niku bakal dipun gantos iman ingkang raos nikmate niku wonten ing manah wa qala lan dawuh saka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam utiba den pesti utawa den tulis ala bani Adam ing atase anak turune Nabi Adam apa nasibu bagiane ibni Adam minazina sangka zina fahuwa mongkotai ibnu Adam iku mudrikun wong kang nemu dalika ing mengkono-mengkono zina halata kali mesti dadi ibnu Adam niku anggadhahi bagian zina ingkang sampun dipun pastiaken lan bidiyaan anak Adam niku tetep badhe nglampahi zina niku nggih anak Adam niku napa anggadhahi bagian mesti saking perbuatan zina lan anak Adam niku mesti badhe nglampahi perbuatan niku al ainani utawi mata loro iku zina huma utawi zinane ainane iku an-nadharu ningali perkara haram jadi zinane mata niku ningali perkawis ingkang haram jadi nak pengen boten dosa begitu melihat nggih dipun boten usah dipun terusaken niku ciri-cirine cara umpama ora jarak ningali perkara haram wong ora jarak diboten napa-napa tapi boten usah dipun terusaken wal udhunani utai kuping loro iku zinahuma utai zinane udhunani iku al istima'u ngrungokake barang haram. Jadi untuk kuping niku jinane napa? Krungu ngrungokaken perkawis ingkang haram. Wal lisanu utai lisan iku zinahu utai zinane lisan iku al kalamu guneman. Jadi guneman perkara ingkang haram niku zinane lisan. Wal yatu utai tangan iku zinahu mau utai zinane tangan iku al badhu demek nggih nyekeli perkara ingkang haram nyekeli perkawis ingkang haram niku zinane tangan war rijlu utai sikil iku zinaha utai zinane rijl iku al khuta pira-pira jangkah maring maksiat. Jadi sikil niku nggih maksiate napa jangkah dateng melangkah wonten perkawis ingkang maksiat. Wal qalbu utawi ati iku yahwi demen apa ati waya taman lan arep-arep apa qalb wa yusaddiqulan benderake zalika mungkon-mungkon qalb apa al farju farji au yukadibu utawa ngorohake apa farji ing qalb. Dadi jinane ati iku remen dados perkawis ingkang haram lan arep-arep perkawis ingkang haram niku jinane ati. Lah ngaten menika dipun leresaken nggih dipun benderaken kalih farjinipun atawin dipun gorohaken. Sing penting ati niku rumangsa remen kalih perkawis ingkang haram atawin arep-arep dados perkawis ingkang haram niku termasuk zinanipun ati. Wa Abi Umamah radhiyallahu anhu lan bin riwayatake saking Abi Umamah radhiyallahu anhu
an Rasulillah saking utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, dawuh iyaka wedya sapa sira wal khalwata ing persembahan bin nisai kelawan pira-pira wong wadon. Dados piyambakan kalih tiang estri wonten tempat ingkang sepi niku mboten dipun pareng-parengaken. Walladzi demi zat nafsi kang utawi anak ingsun iku biyadi ana kekuasaane ladzi. Ma khala ora persepen sapa rajulun wong lanang. Bimraatin kelawan wong wadon. Illa dakhala angin manjing sapa syaiton bainahuma ing dalem antarane rajul lan imro'ah. Dadi nek ana wong lanang mbek wong wadon kok ning gone tempat sepi, syaiton iku mesti mlebu ana ing antarane wong iku. Sing tujuane syaiton apa? Supados nglampahi maksiat. Wala ayyazkama leken yakti utawi oleh desek sapa rajulun wong lanang khinjiron ing celeng mutalatikan kang goblat bitinen kelawan endut au kamatin utawa lumpur iku khairun luwih bagus lahu kedue rajul min ayyazkama tinimbang saking oleh desek apa mangkibuhu pundake rajul mangkibam raatin ing pundake wong wadon la takhillu kang ora halal sapa imro'ah lahu kedue rajul. Dadi desekane wong lanang karo celeng sing gobrat utawa napa niku berlumuran karo endut iku langkung sae daripada napa desekane wong lanang karo wong wadon sing ora halal kanggone wong iku. Nggih. Mergo banget bahayane. Mergo napa nek ana wong lanang wong wadon niku setan niku mesti mergi terus supados nglampahi maksiat. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. La ayyutana yakti utai oleh den suduk utawa den coblos apa fira si akadikum sirahe salah suwiji ira kabeh bimikhiyatin kelawan dom min hadidin kang saking wesi iku khairun luwih bagus lahu kedue akad min ayyamassa tinimbang saking oleh gepok sapa ahad imro'atan ing wong wadon la takhillu kang ora halal sapa imro'ah lahu kedue akad. Dadi nek ana wong lanang dicoblos sirahe nganggo dom nggih, nek ana wong kok dicoblos sirahe nganggo dom iku luwih apik kanggone awake tinimbang napa piyambake niku demek kalih tiyang istri ingkang boten halale. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumihi fid dharain amin. At-targhibu utawi iki iku demenaken fi akli sedekati ing dalem mangan mas kawin. Wala dawuh sapa Allah taala wa tun nisa'alan mewehno sira kabeh an-nisa ing pira-pira wong wadon sadaqatihinna ing pira-pira mahare utawa mas kawine nisa nikhlatan kali dadi peparing. Dadi mas kawin niku aja mbok simpen. Mas kawin niku ndang diwehno karo wong wadon. Iku nggih sampean kedah niat sing bener-bener maringi hadiah karo wong wadon. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapa wonge iku asdaqo. Aweh mas kawin utawa aweh marhar sapa man. Imro'atan ing wong wadon sedakon ing mas kawin
wallahu kali utai Allah iku ya'lamu ngudaneni sapa Allah annahu ing setune man iku la yuridu ora ngarepake sapa man adaahu ing mawai utawa nekani sodak ilahi maring mar'ah fa ghurraha mongko bujuk sapa man ing mar'ah billahi kelawan Allah wastahallalan amre halal sapa man farja ing berjine mar'ah bil batili kelawan batal layat laqiya mongko tetemu sapa man Allah ing Allah yaumal kiamati ing dalem dina kiamat wa huwa kali tawi man iku zanen wong kang zina dadi nek ana wong nguwahi mas kawin karo wong wadon padahal Allah itu napa maha mengetahui bahwasanya napa tiyang niku mboten pengin maringaken sedekah tersebut mas kawin tersebut piyambakipun maringi niku ingkang tujuanipun napa bujuk dateng estri lan ampre halale verjine wong wedok kanthi batal wong sing ngono iku besok dina kiamat bakal ketemu kali Allah dalam keadaan apa termasuk golongane tiyang ingkang zina naudzubillahi min dzalik qala dawuh sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawa fi ta'amil ursi ing dalem iku ing dalem panganan penganten mithqalun utawi sak miskol munri fil jannati saking gandane swarga dadi ning gone walimatul ursi utawa panganan sing ana ning gone penganten sak miskol iku termasuk sak miskol saking gandane swarga wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yaqulu dawuh sapa kanjeng Nabi liman maring wong tazawwaj kang rabi sapa man dawe aulim gawe walimah utawa napa niku gawe walimah sapa sira walau bisatin senajan kelawan belih wedhus siji iki dawuhe kanjeng Nabi nak ape ngadakno walimatul ursi iku dianjurno supaya walaupun napa ngadakno rame-rame walaupun sagete namung belih kalian mendo setunggal at-targhibu niku la ala sholab niku at-targhibu boten at-tarhib tapi at-targhib nggih at-targhibu taiki ku demen utawa demenaken minali jabati saking nembadani ilaiha maring walimah nggih niku la sawab at-targhib demenaken nggih kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana iku yujibu nembadani sapa kanjeng Nabi ila kulli ta'amin maring saben-saben napa panganan turdiya kanten undang sapa kanjeng Nabi ilahi maring panganan kanjeng Nabi niku napa selalu ndugeni setiap undangan makanan ingkang beliau dipun undang wa illam yakun senakalan ora ana iku lahu keduwe to'am apa sababun sabab walaupun makanan niku dimboten-boten sebabipun nggih pokoke ngadakno mayoran masakan nah, setiap ada makanan kok kanjeng Nabi diundang niku kanjeng Nabi selalu rugi utawa ngrawuhi niki kados sapa nggih wa yaqulu lan dawuh sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wallahi demi Allah laudu itu lamun diundang sapa ingsun ila karoin maring kikil utawa sampil nggih karoin niku kikil utawa sampil la akhbabtu mongko nembandani sapa ingsun sampai kanjeng Nabi sumpah nah aku diundang nekani masakan sampil utawa kikil aku mesti bakal teko wa qala lan dawuh sapa kanjeng Nabi sarut ta'ami utawi luweh ala-alane panganan
iku ta'amul walimati panganane walimah akan den undang ilaiha maring walimah sapa al aghnia pira-pira wong kang sugih wa yudraku lan den tinggal sapa al fuqara pira-pira wong fakir. Dadi sak elek-eleke makanan utawa masak-masakan sing diundang iku namung tiang-tiang sugih lan tiang-tiang ingkang fakir dipun tilah. Dadi nek ana masakan iku sing diundang ya sing apik ya wong-wong sing fakir. Mergo napa nek diundangno wong sugih tok niku termasuk golongane awon-awone makanan. Mergo wong sugih iku wis biasa mangan enak. Wa manutai sapa wong wa kulam yujib ora nembadani sapa manfaat mongko durakani sapa man Allah ing Allah wa rasulahu. Nek ana wong diundang undangan kok ora teko, ora ana alasan tertentu, wong iku termasuk durakani dhateng Allah lan utusanipun Allah. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi bid-dharain amin. At-tarhibu utai iki iku demenaken fil adli ing dalem adil bainan nisa'i ing dalem antarane pira-pira wong wadon. Wat tarhibu lan meden-medeni minal maili saking condong utawa ndoyong ila iktahunna maring salah suwijine nisa. Qala Allah Ta'ala dawu sapa Allah Ta'ala fa in khiftum mongko lamun wedi sapa sira kabeh Allah ta'dilu ing yento ora bisa gawe adil sapa sira kabeh fawaqidatan mongko rabya sira ing wong wadon siji au ma utawa amat utawa budak malakat kang miliki apa aimanukum pira-pira tangan sentengen sira kabeh. Dadi nak ora iso adil ya wis nikah sitok wae wis cukup. Jen penting iso bahagia. Walang tastati'u lan ora kuwasa sira kabeh anta adilu walang tastati'u lan ora bakal bisa kuwasa sira kabeh anta adilu ing nyento gawe adil sapa sira kabeh bainan nisa'i ing dalem antarane pira-pira wong wadon. Walau karostum senajan loba sira kabeh walaupun dengan sekuat tenaga ora mungkin bisa adil. Fala tamilu mongko ora condong sapa sira kullal maili kelawan sekabehane condong fatadaruha mongko ninggal sira ing mar'ah kal muallaqati kali kaya barang kang den gantungake. Dadi ora kena sampean nanti bojo akeh kok condong ning gone salah sijine napa sing banget remene dateng salah setunggale sehingga sampean nek banget seneng ning gone salah sijine sing kabeh mbok tinggalno kaya barang sing ora ana gunane. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam manutai sapa wong iku kanat ana iku lahu keduman sapa imraatane wong wadon loro pamala mongko condong sapa man ila ihda huma maring salah sujine imraatani jaa mongko teka sapa man yaumul qiyamah ing dalem dina kiamat wa syaqquhu khali utai sisi awake man iku mailun doyong. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam manutai sapa wane iku kanat ana iku ndawuh ana sandinge man sapa imraatani wong wadon loro dadi nek ana wong duweni bojo loro falam yatil mongko ora adil sapa man baina huma ing dalem antarane imraataini jaa mongko teka sapa man yaumal qiyamah ing dalem besok dina kiamat wasyaquhu kali utawi sisi man iku saikun gugur utawa gugur nggih. Wan Aisyah radhiyallahu anha kana ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yuqasimu ngiliri sapa Kanjeng Nabi fa adilu mongko adil sapa Kanjeng Nabi nggih wa yaqulu iki dawuhe garwane Kanjeng Nabi piyambak nek Kanjeng Nabi niku napa adil angsale giliri
wa yaqulu lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Allahumma du Allah hadza utai iki kosam nggih orang saling giliri Kanjeng Nabi iku ismi giliran ingsun fima ing dalem wadon amliku kang miliki sapa ingsun ing ma fala talumni mongko ampun maidu tuan ing kula bima ing dalem barang tamliku kang miliki tuan ing ma wala amliku lan ora miliki sapa ingsun ing emma yakni ngersake sapa Kanjeng Nabi qalba ing ati at-tarhibu utawi iki iku meden-medeni minal khul'i saking khulu' wa tolaki lan tolak maksude pegatan nak khulu' niku pegatan kanthi wonten napa syarat-syaratipun tertentu. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ayu mamraatin utawi dine wong wadon iku salat nyuwun sapa imroah jauh-jauh ing bojo lanang imroah at-talaqa ing megat min ghairi ba'sin saking tanpa ana bahaya iku fa haramun mongko haram alaihi ing atase imroah para ikatul jannati ambune ke swarga. Dadi nek ana wong wedok kok njaluk dipegat padahal kanggone awake iku ora ana masalah-masalah sing mbayani kanggo awake. Wong wedok sing ngene iki besok ana ing dina kiamat ora bakal bisa ngambu gandane swarga. Mulane hati-hati. Nek ana wong wedok kok sampai njaluk pegat padahal ora ana masalah sing beratno awake. Wong wedok sing ngene iki besok napa niku ora bakal bisa mampu gandane swarga. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al muhtaliatu utai pira-pira wadon kang khulu iku hunna utai muhtaliat iku al munafiqatu pira-pira wong kang munafik. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam abadul halal utawi luweh den bendonine perkara halal ilallahi maring Allah iku at-talaqu tolak. Dadi perkawis halal ingkang paling dibenci dening Allah inggih menika napa tolak atawin pegatan. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tazawwaju rabiya sira kabeh wala tutalliku lan aja pegatan sapa sira kabeh fa inna talaqa krana sedune pegatan iku ya tazu hurq minhu krana arahe tolak apa al arsyu napa ars. Dadi pegatan niku saged goncang napa ares mulane napa niku dipun larang kalian Kanjeng Nabi menapa niku perbuatan tolak. Mergi napa tolak niku saged nggoncang dhateng ars. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi la tutalliku aja megat sapa sira kabeh nisa ing pira-pira wong wadon illa min ribatin angin krana arahe mamang. Jadi sampean kabeh iku ora diolehi megat bojone sampean kecuali nak sampean sedaya niku mamang kalian istri sampean. Mamang piye? Wah anak bojoku iku koyoke wong nakal utawa ngene-ngene niku dadosno sampean mamang niku nembe dipun angsalaken napa tolak. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma halafa ora sumpah bitolaki kelawan tolak sapa mukminun wong kang iman walastahlafalan ora ambre sumpah bihi kelawan tolak sapa illa munafikun kejaba wong munafik. Dadi nek wong mukmin iku ora ngarah sumpah kalian tolak lan ora ana wong sing sumpah kalian tolak kejawi tiang-tiang munafik. At-tarhibu minal ilahi utaiki iku meden-medeni minal ilahi supata ilah. Qala dawuh sapa Allah taala
lilladzina iku kedue wong akeh yuluna kang padha supata ila sapa ladina minisaim saking pira-pira wadone ladina tarabbusu asbaati asyurin utawi ngenti-ngenti pira papat pira-pira ulan fa in fa'u mongko lamun nuhoni sapa ladina fa inna allaha mengkusutune Allah iku ghafurun dat kang maha welas rahimun dat kang asih. Qala dawu sapa Sa'd bin Musayyab radhiyallahu anhu kana ana alqa al ilau sumpata ila utawa sumpah ila iku dzirara ahlil jahiliyati penggawe bahayane wong ahli jahiliyah. Fakana mengkono sapa rajulu wong lanang iku layur itu ora ngarepno sapa rajul imra'atahu ing bojo wadone sapa rajul wala yuhibbu lan ora demen sapa rajul ayyatazawwaja ing nyento nikah ing imra'ah sapa ghairuhu bojone rajul fayaqlifu mongko sumpah sapa rajul ail alla yaqrabaha ing nyento ora marek-marek di sapa rajul ing imra'ah abadan ing dalem selawase fayatrukaha mongko ninggal sapa rajul ing imra'ah la ayyiman oleh ninggal ora kali rondo wala zata ba'lin lan ora kali wadon kang duweni bojo. Jadi zaman jahiliyah iku ana wong lanang sing ora ngarepno bojone lan ora ngarepno ora kepengin nak bojone iku dikawin wong liya. Dadi dekne ora ngarepno, nggih. Ya ora seneng nak bojone iku sampai kawin wong liya. Sehingga wong iku mau napa? Sumpah ila nak dekne ora bakal mareki bojone selawase nggih terus wong lanang iku mau ninggal bojone keadaan bojone iku mau ora rondo ya ora anduweni bojo nggih iki kebiasaane wong jahiliyah wa kanu lan ono sapa ahlil jahiliyah alaihi ngatasi ila fiku fi betidail islami ing dalem kawitane Islam fajala mongko dadiake sapa Allah Gusti Allah al ajala ing mangsa alladzi lama yu'lamu kang den weruhi bihi kelawan ajal apa ma barang ing darrajul kang ana sandinge wong lanang fil mar'ati ing dalem wong wadon arba'a ajurin ing dalem papat pira-pira ulan wa anjalalan nurunake sapa Allah hadhil ayata ing ikilah ayat. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bid dharain amin. At-tarhibu taqiqi ummatin wa min ad-diyari subhanahu supata diyar. Qala Allah ta'ala dawu sapa Allah ta'ala alladzina utawi wong akeh yudhahiruna kang padha supata dihar sapa ladina mingkum saking sira kabeh min nisaim saking pira-pira wadone ladina mahunna ora ana utawi ladina iku ummahatuhum pira-pira ibune ladina mahunna ora ana utahe nisa iku ummahatuhum pira-pira ibune ladina in ummahatuhum ora ana utawi ibune ladina iku illal lati angin pira-pira wadon walatnahum kang lahirake sapa lati ing ladina wa innahum lasutune ladina iku layaquluna yakti padha ngucap sapa ladina ing mungkaron ing perkara kang mungkar minal qauli saking ucapan wajuron lan goro wa innallaha lan sedune Allah iku lafun dat kang ngapura wa furun akeh ngapurane
Walladzina utai wong akeh yudhahiruna kang padha supata dihar sapa ladina minisaim jang pira-pira wadone ladina sumaya uduna mongko nuli bali sapa ladina lima maring barang kalu kang ngucap sapa ladina fatahriru raqabatin mongko wajib apa merdekaake kawula min qabli ayyata masa saking sadurunge nyenton jima sapa ya padha demek-demekan maksude jima sapa jauh lan jauh dalikum utai mengkono tahrir iku tuwaduna den tuturi sira kabeh bi kelawan dalik wallahu ta Allah bima kelan barang tamaluna kang ngerti sapa sira kabeh ing maiku khabirun zat kang waspada. Dadi nek ana wong supata diyar Supata dihar iku ya ngarani bojone sing kaya ibuke. Iku jenenge napa supata dihar. Awakmu iku kaya ibuku ngene iku mboten kenging nggih. Iku diarani supata dihar. Lah nek ngono iku ora diolehi kumpul nek wis ngono iku. Nek pengen kumpul kuduwe napa? Nggih merdekakno kawula. Faman mongko te sapane wong kulam yacit ora nemu sapa mang ing raqabah. Dadi nek ora nemono kawula nggih utawa budak fasyamu sahraini mongko wajib apa rong ulan poso rong ulan mutatae ini kang nuli-nuli karone mingko priyaite atamasa ing dalem sadurunge jima sapa jauh lan jauja. Dadi nek ora nemono budak nggih kudu poso rong ulan nuli-nuli sadurunge nggih kumpul karo bojone iku mau sing diarani kaya ibuke. Faman mongko te sapane wong kulam yastate ora kuwasa sapa man fa'id musitina mongko awe mangan wong suwidi apane miskine. Dadi nek ora kuwasa poso rong wulan turut-turut dikon nguwahi mangan wong miskin swidak wong miskin. Dalika utai mengkono-mengkono takfir bikul itu minu supaya iman sira kabeh billahi wa rasuli kelawan Allah la utusane Allah. Wa tilka utai mengkono-mengkono hukum iku hududullahi pira-pira khate Allah wal kafirin lan iku keduwe wong kafir adabun utawi siksa alimun kang nglarake. Qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhu maka ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuyan nyegah sapa Kanjeng Nabi. Nyegah ayakula ing ento ngucap sapa ar-rajulu wong lanang limraatihi maring bojo wadone rajul ya ukhti dulur wadon ingsun. Dadi wong lanang iku ora oleh nyeluk bojone dulurku ngoten niku mboten pareng utawa ibuku ngoten niku nggih mboten pareng nggih. Mulane sing atos-atos masalah omongan nek ora iso ngomong ya wis apike meneng wae. Al-li'anu taiki ku supata li'an qala dawu sapa Allah taala walladzina utai wong akeh yarmuna kang padha dalih sapa ladina azwajum nggih ing pira-pira bojo wadone ladina walam yakun maksude dalih niku ngarani bojone nglakoni napa zina niku sing dimaksud dalih. Walam yakun kali ora ana iku lahum kedue ladina apa suhada pira-pira saksi illa angkujuhum angin pira-pira awake ladina. Jadi nek wong ngarani bojone nglakoni zina dene ora duwe seksine iku awake dhewekne dhewe fa syahadatu akadi mongko utawi seksi salah suwijine ladina iku arba'u syahadatin papat pira-pira seksi billahi kelawan Allah. Jadi salah suwijine seksine niku kedah napa 4 kesaksiane niku napa sumpah demi Allah. Innahu setune
akad iku laminas shodiqina yektine setengah saking pira-pira kang padha temen. Jadi dikon sumpah ping 4 niku kesaksiane nak dhewekne sing ngarani iku termasuk golongane wong sing temen. Wal khamisatu utawi seksi kang nomor 5 iku anna laknatallahi sedune laknate Allah iku alaihi ing ngatasi akad ingka nalamun ana sapa akad iku minal kadibina setengah saking pira-pira wong kang goro. Dadi seksi sing nomor 5 yaiku disarengi kalian sumpah piyambake ngucap nak laku goro laknate Allah iku bakal tumiba marang aku. Jadi iku termasuk diarani seksine piyambake. Wa yadraulan nula anda sangka amrah. Wa yadraulan bisa nula anda sangka imroha al adaba ing siksa. Jadi nak wis wong lanang ngarani bojone nglakoni zina, wong lanang wis sumpah nggih wis ngutarakno kesaksiane, wong wedok ya iso nolak sangka siksa sing dituduhna marang dhewekne. Napa sing iso nolak antas jada nyento neksekake sapa mamrah arba jahadatin kelawan 4 pira-pira saksi billahi kelawan Allah innahu sedune akad iku laminal kadibina yakti saking pira-pira golongane wong kang goro. Wal khamisatu utai kang nomor 5 iku ana ghadaballahi sedune bendune Allah iku alaiha ing atase mar'ah ingkana lamun ana sapa akad iku minas shodiqina setengah saking wong kang temen. Jadi kanggo nolak wong wedok supaya ora disiksa piyambake nggih kedah neksekaken napa 4 sumpah demi Allah nak wong nak bojone iku termasuk golongane wong sing goro. Terusan sumpah sing kaping 5 seksi sing kaping 5 yaiku bendune Allah iku bakal tumiba marang wong wadon iku nak bojone iku termasuk golongane wong sing temen. Wa ja'alan teko sapa rajulun wong lanang ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qala maqanuli matur sapa rajul, ya Rasulullah utusane Allah. Ara'aita kula aturi nyeritani panjenengan dumateng kula. Lau wajadala nemu sapa akaduna salah suci kita imra'atahu ing bojo wadone akad ala faqisate ngasace penggawe Allah utawi zina kaifa yasnau kali kaya apa agawe sapa akad intakallama lamun guneman sapa akad takallama mongko guneman sapa akad bi amrin azimin kelawan perkara sing gedhe wa in sakata lamun meneng sapa akad sakata mongko meneng sapa akad alamit lidalik wa in qatalalan lamun mateni sapa akad taktulu mongko bakal mateni sapa sira kabeh ing akad kala dawuh sapa rawi. Tapi enten napa niku tiyang jaler sowan dhateng Kanjeng Nabi nyuwun dipun napa critani mbok menawi wonten bojone salah sijine piyambake niku kok nglampahi zina napa ingkang kedah dipun lampahi amargi napa seumpama piyambake ngomongno perbuatan eleke sing wedok niku termasuk perkara sing kang agung. Napa niku perkara ingkang agung, maksude perkara-perkara termasuk wati wa insa katalan lan seandainya didiamkan niku nggih perkara sing gedene ngono kok dienengno nggih perkara napa zina wa ing katalah wa ing kotala lak seandainya bojone iku kok mateni wong bojone wadone tentu wong lanang iku bakal dipateni utawa jilid dipateni maneh. Terus fasa kata mongko meneng sapa an nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam
nyujibuhu mongko ora jawab sapa Kanjeng Nabi ing rajul falamma kana mongko semangsane ana sapa rajul iku badha zalika ing dalem sawise mengkono-mengkono napa niku sakata atahu mongko teka sapa rajul ing Kanjeng Nabi faqala mongko nuli matur sapa rajul. Jadi ana wong lanang takon ngoten niku wau Kanjeng Nabi kendel terus tiyang lanang wau mantuk terus wangsul malih faqala mongko nuli matur sapa rajul innal ladina stune perkara sa'altuhuka kang takon sapa ingsun ing tuan an jaginglah dia Rasulullah. He utusane iku Allah iku betul itu den coba sapa ingsun hai ana ya ingsun alladzi biklawan ladzi wong lanang kulang terus wan malih kalih Kanjeng Nabi terus takon nak dekne iku kena coba bilih napa estrine niku nglampahi zina niku sing di dalihno fang jala mongko nurunake sapa Allah Gusti Allah haulail ayate ing ikilah pira-pira ayat fi suratin nur ing dalam surat nur walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada illa anfusuhum fatalahunna mongko maca sapa Kanjeng Nabi ayat ali ing atase rajul wa wa'adahu lan mituturi sapa Kanjeng Nabi ing rajul wa dzakkarahu lan ngelingake sapa Kanjeng Nabi ing rajul wa akhbarahu lan nyeritani sapa Kanjeng Nabi ing rajul anna adzabad dunya setune siksa dunya iku ahwan luwih enteng min adzabil akhirati tinimbang saking apa akhirat. Dadi ana wong lanang dalih nak ngarani bojone wadon. Ngarani zina bojone wadon. Terus Kanjeng Nabi nuturi lan ngelingno lan nyritani nak siksa donya iku luwih enteng katimbang napa siksa akhirat. Faqala mongko matur sapa rajul la boten walladzi demi zat basa kakang utus sapa ladi ing tuan bil haq kelawan hak maka dzabtu ora kira sapa ingsun alih ing ngatasi imroah sumada mongko ngundang sapa Kanjeng Nabi imroah bahwa aduha mongko nuturi sapa Kanjeng Nabi imroah wa akhbaruha lan nyeritani sapa Kanjeng Nabi imroah anna adzabat dunya setune siksa dunya iku ahwanu luwih manyar min adzabil akhirati tinimbang saking siksa akhirat qalat ngucap sapa marah matur sapa amrah karo Kanjeng Nabi la boten walladzi demi zat bahasa kakang utus sapa lati ing tuan bil haqqi kelawan hak innahu setune rajul iku lada dipun nyekti wong kang karo faqala mengko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha setune Allah iku alamu zat kang ngudeni anna akadakuma setuhune salah suci sira loro iku kadibun wong kang karo fal mingkuma mongko ana ta iku sangka sira loro taibin utai wong kang tobat salah samarrotin kelawan telu pira-pira ambalan. Jadi Kanjeng Nabi ngucapno nak salah suwijine wong loro iku suami istriku mesti ana sing goro kira-kira ana wong loro iku sing gelem tobat ngene iku dingendikano Kanjeng Nabi sampai ping 3 Suma bada mengko nuli ngawati sapa Kanjeng Nabi birrajul kawan wong lanang fasahida mongko nekseni sapa rajul arba syahadatin kelan papat pira-pira saksi billahi kelawan Allah inna usduni rajul kula minas syahidi liya minas shadiqin wal khamisatu taikang nomor 5 iku anna laknatullahi sedune laknate Allah iku alaihi ing atase rajul ingkana lamun ana sapa rajul iku minal kadibina setengah saking wong kang goro summa tanna mengko nuli ngaping pindho ni sapa rajul nggih nyuwun kesaksiane wong wedon bar kesaksiane wong lanang mergo seksine ora ana namung piyambake nggih piyambake dipun suni napa sumpah demi Allah kaping 1 terus sing nomor 5 iku ngkon ngucapno nak laknate Allah iku bakal tumiba ning gone awake nak dhewekne iku termasuk golongane wong sing goro. Terus Kanjeng Nabi ngaturi napa ngongkon bodho wedone supaya napa ngedalaken kesaksiane kanthi sumpah kaping 1.
inna usduni rajul kula minal kadhibin inna qadwallahi satune bendune Allah iku alaiha ing atase marah ing kana lamun ana sapa rajul iku minas shadiqin tsumma farraqa mongko nuli misahake sapa kanjeng Nabi bainahuma ing dalem antarane mar'ah lan rajul wa fi riwayatin faqala iku ing dalem siji riwayat faqala mongko nuli utawi dawu faqala mongko nuli ngucap sapa azzauju dadi wong wadon wong lanang wadon wau wis padha ngucapno sumpah terus Kanjeng Nabi misah wong loro mau padha-padha ana sing gelem ngakune lan wong lanang wong wedok mau dipisah faqala mongko nuli ngucap sapa azauju ya Rasulullah do utusane Allah kadibtu goro sapa ingsun alaiha ing ngatasé mar'ah dadi sing goro iku ternyata sing lanang in amsaktuha lamun ngeker sapa ingsun ing amrah ing imroah fatallaqaha mongko nalak sapa rajul ing imroah salasan kelawan ping 3 jadi sakbare sing lanang ku ngakoni nak sing goroh iku piyambake terus piyambake nolak bojone ambal kaping 3 qabla ayyamurahu ing dalem sadurunge nyentuh perintah ing rajul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadurunge diperintah nolak wong lanang kuwi wis nolak faqala mengko nuli dawuh sapa nabi zakum mutawi mengkono-mengkono tolak iku at-tafriqu misahake bena kulli muta'alla'inain ing dalem antaran saben-saben wong kang supata lian loro ila yaumil qiyamati tumeka dina kiamat. Dadi wong sing sumpata lian iku nggih idza tafarraqa nalikane pisah sapa mutala'inain la yastami'ani ora bisa kumpul sapa mutala'inain abadan ing dalem selawase nganti napa dina kiamat nak wong sing supata lian iku ora bakal bisa kumpul. Kitabul idati utawi iki iku kitab pira-pira idah at-terhib utawi iki iku qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ani wa bi ulumi bitarani summa qala wallahu a'lamu bisawab maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika rihal biqulihim wal habibul ladzi turja syafa'atuh likulli hawlim minal awal limuqaddimi ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij alal muslimin al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.